satu sih. Pasti kita tahu itu. Pas joker neng gini, tuh galangan terus joker ih, cuk mati pula. Wesley, terumbul lebih kule. Lebih cidul. Kok bisa lebih cici? Irai, jembut tuh. Iso lho tul tul 16. Oh iya tul. Main 30-an tul. Tunggu 30 cici tul. Lah aku lho ya punjel cici juga. Wancut jarak. Punjel loro dengan ikor tul. Gak mungkin tak jomo. Aku 22. Oh dole 22 li. Rongai uli telur rambat, bawa rambat dok. Rambat,
Joker dul. Iki lho, 27 bayaran dul. Waduh hampir mbak, 430 mbak. Ngapurone mbak. Dul, 30. 30 gesem raimu dul. 30 mbak. Oh, alah bodong dul. Jancuk jalan. Oh. Rongeu, bos, tilih. Kowe ngecek tuh lapik. Suke bandar itu. Ya kan es batik tuh as. Jangan rongeu es batik ini baduk 10. Petangnya ulat tuh. Enak, coba enak. Dul, jokeran ini dul. Boleh dul, joker mudul. Tidak langkut dul. Saya tak tukun. Haiya. Biro ini. Alah. Wis kelewat ini caranya. Wis dul. Apa duduk ini? 90 gede tuh mati tuh murni tuh ini rolas ya Allah lah rolas tuh mbak tadi 24 mbak tak murni ke mbak iya biro 10 nya ntar itu lagi murid mati le murid jiloro telu papat lima 10 kalau kami leo kok mati mbak mati murid ayo montot neng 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 kowe gak sedih belani dul ngecek kiri bayaran boleh berarti untuk sebayaran dul cici loro telu papat limo sepuluh cici loro telu papat limo berarti selikur 21 kan 21 leren deh kalau kamu leh leren no betul belum balik modal ya cocok pernah pernah itu mau nggak mau saya itu dulu lagi tuh ambil mbak 5000 enak cocok lanang cocok wedok Ini apa? Iya lu wala joker. Mereke, Pak. Iya murni no. Iki piro iki? 65 dul. Iya, Pak. Burung dul. Oh, wala dul. Ngono nek dul ngetik pasti wis api. Wis. Dul mati. Ora urip dul. Piro iki 26 dul. Wes nang lekor tak ucul. Aku terus lekor tak ucul le. Nang ajae nang. Dan ngono kuwi. Dul. Ya bayaran. Bayaran. Jale 20 aku. Rupane 233. 10. 10 ba? Salahe mbok kalongi le. 5000. Oh, eh, ngene. Terus dul. Ono ba? Oh, 5000. Joker pula. Tane joker pernah ngoronya. Cek aku sengete tak. Tambahin 5000. Masuk. Tambahin le bayar anakmu le. Oh, dobat tuh. Amit ya le. Tak dupa nih sidine. Waduh le, lo kok pas sekali lo. Is apa hati terone ya kayak enak tiang mulai balik sanggup pian tuh waktu nemlikur
Yule,
pitu yo le. Lanjut. Di. Assalamualaikum. Wis mbah menang bayar dhisikan. Piro gitu. Wis mbah 27 bayar. Oke, Di. Kowe 30 kapan 30 kidul? Wis mundu. Kok loyo ngono, Mbah? Aku ora nek jumu le. Amun sedulur kabeh. Piro dul potong sik. Murni iki Mbah 30 ning batas. Lah kok 30 lho kepiye karo piye? Kita panjungmu, Mbah. Soale gak cukup. Ora nyemok kartu aku, Mbah. Tetep bayar. Tetep bayar. Iya, Mbah. Ngoso iya. Iki ora jadi buket. Ya kalakal ning ngene. Iki ora jadi buket iki, Mbah. Piro dadine? 10, Mbah. Tadi 20, Mbah. Masanganmu 5,000 to. Turun. Kok ditampi iku, Mbah? Iya lah, yo. Menung ditangani iki. Ora amek. Tak joli 5,000 loro. Ayo 2,000, joker. Joker. Joker iki. Wah. Kok kembien kok yo ngono, dicarek di opo lah akal-akalane sapa ngene. Ora, Mbah menang iku, Mbah. Yo ora. Ora bare. Jenenge ketabrak kok. Ketabrak ya mati, Mbah. Main pora awakmu kuwi tak. Iki ngitung duwene 1000 sik. 2, 3, 4, 10. Ore, kalau wolu le. Wolu le. Apa ni wolu? Wolu penting le nari. Kelih. Yo ngalah kundul loro. Iki kan strike plus, Mbah. Strike plus iki. Wolu iki dhewe kok. Nang likur mati kok diujur to. Oh iya, Di. 26. 17, 17 wis. Wis. Bayaran 10, Mbah. 10. Oh enak, Mbah duwe mek karek ngoncang-ngoncang ngopo. Ketepok-ketepok. Nang ngene. Pek. Jauh kerwes doi nganti re. Kamu gunung lo. Dirapin deh mbak. Ayo pasang dul, main porat dul. Ini tidak ngelakonnya. Kopi rasanya kaya. Tuhnya gue dendam kok ya deh. Orang dendam. Oke. Ketungin aneh gak mau nuai. Kalah ini di. Kalah? Ya kan rasa main deh tuh jago lain orang hari ini. Waduh. Ambil itu. Wes punjul. Punjul mbak. Punjul. Estur sama langsung punjul tuh. Nanti cuma nisor ya. Oke deh, kafe deh. Asirang. 2, 3 cowok. Itu leh. Waduh leh. Nomor ulo leh. Kok malah nyumbang ngono leh. Nanti gue orang wani tak jol. Waduh, terlalu sanggup mbak. Cuk, walu likur. Pulu. Oh, untuk duit joker wani pun. Joker deh. Ya, jangan jangan jangan. Joker bakalan pula. Tunggu ini kecil. Jelas. Joker tolong ayo. Iya. Modul. Ya, modul main papa tuh. Pasangan itu tak teimbang banget. Masa 5,000 mana penting itu terusannya suci. Ih, jijik kali kartu koyong ini. Alah. Sampai kok bilang koyok bencong, Mbak. Ih, wes 6,000 tak cung. Pakai kisian. Orangnya selek, masanya 10 le. Jomo gede. 6,000. Tuan. Peduk telung kok sombong men 26 wis. 7,000, Mbak. 7,000 orang jemu ne. Aku sanggong. Sanggong. Heeh, sanggong. Ya, kami pangan juga di. Wis 9,000. Wih, seorang sita ne? Ora. Tenan. Ora bayaran. Ancuk. Ulah. Aduh. Jampur. Tenang motomu kok ketok nang as, Mbak. Ya padha ae. Ya mulakno kan.
Nek tak kongkon ngono langsung ngono lho. Dokter piro? 2000. Cantuk. Pasangan ini yo aku tetap sih mau
Iya, nak mau kerep. Romyu. Kebakar toko mule. Iya. Ati romyu ti. Malam itu pertama aku tu, aku tak jepit no bokong esri aku. Wes, wes enggak. Kalau apa duit kau tu? Sini kau tu. Kira. Cula-cula suara nelutru. Lekok ya songin. Sing nelutru. Arek suro boyo. Terserah niat main. Apa? Aduh, le. Kartu telu pat likur itu. Ya aku pat likur jamu itu asli. Kartu metal lu, mbak. Iya. Telu pulu sih. Pantek kesang. Ngapa di? 30 di. Oh alah. Pira dul? 30 enggak? 30 apa? Pira. Masa lu kok mati masel lu cah kene sanggung lu. Ora ene wong motong le. 2000. Mati disimpen barang enggak apa-apa. Koyo mati mati. Wis, kene wong motong lho. Potong ya ora payu, Mbak. Amit, Mbak. Le. Kayak gunung-gunung Lamongan yang model ini. Ora, Dul. Ini balik modal tuh. Balik. Amit ya, Lur. Sik, Mbak. Orang ngaran. Mbak, Mbak, Mbak. Hah? Bagi dulu. Oh, bagi. Jaring mbek aku. Dua awake dhewe dibagi. 5. Bagi loro tuh. Lima, tolong naik tu. Gini le. Lima. Tapi umat mbak. Lima. Kek nak buka penari nih mbak. Papat, papat. Turun. Le, mana terus ni le, tur. Kak. Bagi aku. Iya. Asirang. Yuk. Iya. Iya. Murni mbak. Murni mbak. Murni mbak. Murni biru ini. Iki biru ini. 10. 30 ibu mbak. Wis. Aku orang itu malu. Asalnya itu dia langkong. Aku mati bola. Roli kultur. Itu. Wah, biar Roli jule. Beli. Beli jok. Beli kiai muncul loh. Ya selawi. Ya selawi. Amin ya le. Aduh. Jokres jokres mat tulur tulur. Kue kadang tul tul. Kita ngerti modul. Berapa? 26. Orang jopok. His. Iya selawe apa 30. Amit dul ya padha dul. Aku ngak kare mau ne di. Makane selawe tak siap dul. Piro tek mbah? 11. Heeh. 10, 20, 27 ya dul. Makane siji dul. Dul urip dul ngono kudu. Urip dul, awakmu ya dul. Telung dul. Lah sampean duwe asirang kok ora watu. Yowes, rene wae. Angus. Rene jeblok mau. Angus. Rene angus le, bodok le. Rene enggak iki mau ora jimo iki. Iki ada insor iki mau. Langsung ninji, langsung ninji sore iki mau. Nah, ada insor mau. Langsung langsung nang kene lho maksud e. Iya. Iki jeblok no, Mbak. Jeblok. Iki jeblok ke dhuwe iku. Ya denda 1000 ne. Ya ora kate denda lho. Loro wis ja kali. Pak. Loro. Ngono lho. Ngono lho. 3000. Ki 3000. Iya. Iya. 1 2 3 4 pas. Iki lebih loro kok, Pak. Cipuk tur. Janji mu ngei gelang ngei kalung nganti saiki ra ono salahmu pacaran le ono sing joker ono le ora le dur kenyet sewengi janji menang le wis le wis le 10 26 le yang king le. Wes le. Ayo le cok kesuwen le. Itu le kok. Le 26 ya bayaran le le le. Aku sono soro le. Soro. Serawe betul.
Entar piro? Soro ora kerja, soro jadi piye? Senawi wis, Dul. Mok, wong. Kok aduh, aduh, tenan aduh. Sanggong, Pak? Iya, tak bayar no, ya lah lah. 10 nek, Pak? Iya, nya. Salah peta iya, Pak. Oh. Bukan, Pak. Ayo lah, mau aku. Sanggong, Pak? Trot. Jalanan teles. Piro, Le? Loro, telu, papat, limo. 14 5 Tolong ewu 10 Pasangan anyar 14 Tolong ewu Joker Tolong ewu Nih 26 ya bayaran lu. Ayo sawakmu selawi. Kok jemuk selawi mbak? Lah terus dijemuk toleh songono lo. Kan jemuk ewu motor aku. Kok main telung puluhan jemuk selawi? Kayak aku mau lo telung puluh. Puluh leh kota bulan ini kan tuh. Ayo ayo iki. Beda warna nih. Iki kurang siji wonge. Aku mari. Ya sampe yen aku sisian lomba aku. Wes nang ndak ya. Durung. Oh lempeng iki sikil gunggu iki. Kawang oleh. Wes aku sisian aku. Aku wis bayar. Ora kuno. Katon ndak le. Ya. Bayar kok. Ora ora aku tolong ngelak. Kurang siji. Sing rumangsa. Nek tak rasa kaget mau. Wes tak eling. Pulang ta pulang ala. Pakai lempeng-lempeng banget. Iya aku lempeng. Gua tak lempeng tetep. Iya, tak usah kaget mau. Wah, wah. Bayar. Tolong bayar. Pas. Pertama mau. Oh, apa sih iki? Ya kan tuh, Pak. Tibaan dulu, cek garangan. Oh iya, gue mau iki. Korena Jan. Patuk mulih. Loh, kartu. Punjul loro, Di. Iya, Mbak. Joker payu. Cuk, jarangan. Wes 30. Wes nek 30, nek iki main 30an nek. 4, 6. Wes. Mur nek noli. 7. Asik gede. Wes mat, wes 7. Betul ada madu. Gak gelem murni. Ora. Yakin 7 iku. Aku tak murni iki tole. Ya kan ada sapa sing bayar? Ibu. Ibu kok. Nah, menang aku bayar, Pak. Piro? 10. 10. Iya. 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 15 15 1 2 3 Allah, kul. Cepun terlalu mbak, terakhir 10 nih mbak. Iya. Ji, loro, telu. Ape 10. Nah, mbak mbak. Iro, li. Bimulas. Iki dulu mbak. Uwes, di. Masa uwes? Oh, alah, tak jumpa. Tak sikatnya untuk nganggu. Kawat ngono malahan. Kau yang nanggu. Tolong ewe, dokeri. Tolong ewe. Ah, tolong telu. Kok mbak ibu, sama ibu rung. Jokre lepok nomba. Iya iya. Kemarin sih kocok ini dulu. Kopi mbak ben telas lambe. Renan kopi bu? Iki anyar si panas. Kok malam? Eleh eleh. Nani. Nomornya ulo ibu. Nomornya ke mbak? Tak karui. Jangkrik tuh. 26 tuh. Iya 26 mbak. Murni piye? Ayo tak karui. Aduh, ini pintu. Putole. Tapi kita kena tobrok nih. Tobrok ini tuh lah kopo. Iya leh. 10. Siapa yang gelem ayo? 24 mbak. Sapa sing gelem ayo? Mati 10. Palikur. Ayo tele kene to. Mati 10, Mbak. Iya tele kene. Podho. Kenek kenek podho. Iya kenek lho. Bayare tetep siji ku. Kene double-double. 10 mati. Iki lho. Ayo di. Bongkok. Ayo to. Ana. Kere menak mudul. Ana.
kok halus men miso nih pak pantek jangkrik kutu nih iku mbak sampai gak cukup ngisor mau mbak kira-kira 15 gak 15 bareng tuh garangan metu nih untuk mau setahun mau ngikau saya ditabung puluh sok tuh bojomu puluh telu papat limo loro loro bojomu tuh mau orang mangkat rene orang digadah sih tuh loro koyok mbak ya tungkek sih ono baru mangkat ya mbak wis loro nih mbak apa ya pare mbak ya awakmu sih ngurung tuh penting ngurung enak ketok cakunya pertama le apa apa tuh le dua ikut le dua apa ikut le 30 menit tuh cepat bayar di sini mbak ceplok le apa mbak? Apa men? So keren kamu apa? Suah su. Kipi loh ini. Sekolah mbak. Tidak mau halil. Rompulu pun aku gede. Iya kena kau ya lah. Cek pula orang muda kalau sana nih kena bi. Joni serio. Berarti sih mbak. Apa nih sih pajak? Itu ekku mbak. Sama Nicole. Pirali. Rompulu. Cici, loro, telu, empat, lima, sepuluh, lima lah siapa? Cici, loro, telu, empat, lima, ngecok garangan? Tok nambah apa mas? Ya tok nambah apa aja mi, ngetok nombi, ya saya prik nyipri kayak om, kayak orang bapak mas. Cukup kabeh nih, cukup kabeh. Kalah kalah, kono menang menang kono. Kayak ngene lho, terus aku. Wong telu. Wong papat. Mbak itu. Iya. Atas gundulmu. Ngopi, mbak pentol lah selambemu. Mbak lek kalah rotok greges tuh. Kayang kedalan pitung dina pitung bengi tetep santai di menang kalah iki nggo podite wis wis apa kene urung wah kok pas meneng pak pak yo mbah donga sampean mbah donga ora kaya donga wis tur selawet tak den ora nyesel ge bayar dhisik tenane iya Kepiluruh cok. Pesan orang lumba. Lebih baik ngunut terus lalu timbang mati. Tidak. Apa yang itu? Puluh. Biasanya itu selawet dijul. Puluh rak. Puluh. Puluh. Siji. Puluh. Telu. Opat. Limo. Rongewu. Joker. Rongewu. Rongewu. Janji mau mangan bebek mangan pitik malah gitu kok bapakku amek mbak cek kuat mbak apa nih bayar nih cek ini bu omongin ngomong ini ah nyapa mbak wis tahu ento joker wes joker melayu terus 30 paling akeh sih temu sore ngoter iki kok pre ngoter lebih luru wajar lo liko lak tunggu waduh le jancuk jalan waduh 30 luru padha to mbak ya di sini waduh 30 luru kabeh kabeh tak main ke 30 wadul ah 30 mbak ngendi 30 iki mbak tujuh. Ya kalah kalah barat. Aduh, amit ya mbak. Joker rongeu. Kok enak men ya? Wah enak mbak. Orang enak ya balik mana? Orang kalong mbak.
murni dikeloni bojone itu rasa golek kene itu. Tak golek murni dite. Alah, hilah lah kartu nanggung terus ini. Nanggung nah. Iya. Tuh garangan piro ngene iki? 30, Mbak. 26. Sore sore ngombe. Ayah, alhamdulillah joker. Singro kartu ne kopi to yo. Endi yo wis itu? Limo le. Wes, endi mu itu joker le. Osek to di. Wes mah 30 paling. Lah mau njimu entuk joker 30 piye karepmu? 11 ucul. Nungguwe 26. 10 ucul. Iya, 11 ta ucul. Aduh, aduh. Dol, lah liar ucul gerak watu. Wis watu kowe. Ndak iman duduk ngene. Entuk iki itu. Iya, baru mati kowe, Mbak. Bongko ae. Mbak, kan pola. Kecatane, Mbak. Keling. Masa ampun entuk tas. Wes mati iki. La ilaha illallah. Tong yo ya yar. Nemlikur. Apa teh? Telere. Iki le. Iki le. Engko wetur. Bu, Kak Dul. Iki tutup main. Alhamdulillah. Sitok le, Dul. Ora nek no, Dul. Iya, Pak Dik. Wes mati. Boleh ngedang sih. 15. Iki 26 dong, Mbak, yo. Iya, mati. 15. Aku nyekel mati. Udul lho. Ayo, ore. Ayo, Dul. 15. Wis ora melu aku. Jaduk, metu kabeh iso kare. Ya metu, Dul. Astul. Iya. Mancuk jaran metu. Dadi 15, dadi 15. Iki menang ngisor, Pak. Jan. Wis, Pak, selawe. Wis. Ya, aduh. Ah, tenang, ini soal tenang kan ya. Jalan. Amet jadi. Aduh sih. Tolong bodo amet. Iki lo. Kira apa? Embo. Pinjol siji, Mbak. Pinjol siji. Iya, iki pinjol ya. Iya. Oh, mau ngerti aja sih. Ya kayak apa? Aku. Ini asik ki sapa sih ngentuk ge asik ini. Kira tle. Rompur. Rompur le. Tolong ayo. Tolong ayo. Dul mundur gerges. Ah. Pilek lur. Pilek, Dul. Iya, garai. Pilek iki goncane, Dul. 10. 3. 15. 20. 20. Kok ngamuk apa boleh? Dendam, Dul. Ora dendam, memang kurang cepat balik modal. 10.000. Wis nembe to joker. Kok masuk terima. Oh iya. Remu kapeta di pucung awan pengimbo kocoi lera di kocok yang jaluk jatah pirang dino orang ngocok eh? Orang ngepuluk pucungmu pirang dino masih gak tau aku gak tau ngepuluk pucungnya? Orang lera rondo sebelah kaya? Orang tau orang tau ngecok aku usaha nafsu kalau perawan kalau rondo rap nafsu nafsu ku kalau duit murah yang mau kaya ngono ngomong rap nafsu mati kok kita orang dah kalah ngerap murni le murni le tak taruh le murni le wes sampai kor langsung ya wes wes sampai kor wes bayaran wah Purnike sih, piro iki? Lawe sih. Pitu-pitu telu likur. Siji, loro, telu, papat, limo, enem, pitu, wolu, songo, sepuluh ini. Piro dul? Wolu. Limo. Ada limo. Wolu mbak. Siji, loro, telu, papat, limo. Ayo karen yuk. Kok leren? Kok leren, Pak? Rong ewu. Mesti ngono leren. Dul. Wis, ora apa. Ora mumpung kalah, Dul. Mumpung kalah. Aku lagi kalah. Ora jerumisan ya, Kak.
Ya mbak, yang sekarang jualnya mbak. Kayak nang tas semua kan apa kan? Itu duit. Hah? Nang tasnya kan sampai apa? Ora. Iku peso, ngoleh duit. Iya dul, ngamuk kan. Itu boleh perkara dul. Cinta murid dan bermong lo wes. Aduh tuh apa sok mutul? Apa sawak mutul? Bah, kena lek watu dibayar. Ya. Pan tuh. Apa le? Macuk, arah tenan cuk ya le. Cuk gila khawatir betul kartu telu. Wes le. Ah, berikut. Mbak, lihat mbak. Cukup ngisar mbak, lesok asun mbak. Masuk barang menang tuh. Waduh mau ngisar hapus ngono tuh. Waduh menang ngisar tenang Indonesia. Pasti bayar mbak, pas 30 itu. Hah? Pas 30. Amit ya di. Mani ke 30-an lagi itu. 30-an. 26 bayaran lho. Duh, 26 bayaran. Si tak jumlah nggak aku. Aduh, ya gue itu apa nih? Ngalamat dul Selawe iki le 26 col le 22 ah ngono lho 30 bayaran bayaran 30 bayaran tapi 30 lho tapi gak dobel mah ya ora apa-apa soalnya sing dobel kene le karepmu rundingan ae awakmu penting rundingan ora apa-apa le orang ni aku tak nak. Aduh, ini jalur dua orang ni aku jangan cuk betul. Betul, dua yang pisah tu, kok malah betul. Ini nak betul. Ira itu betul ekor tu. 26 ikut tu. Oh iya. Oh iya. Kape tu. Orang bulu gini. Weh, ngeteng tak bondo ni cara ni. Ya. Betul. 15 mah. Kurang 10. Awak ambil lah. Iki. Tapi dobel. Ya iku kan gak sanggong, cuma gak dobel sing kene. Kene, Mbak. Mun ngene. Mbok menduk 10. Iya. Piro tele? 15, Mbak. 1 2 3 Tule ringes. Dadi disetek karo dol. Ah, boleh. 2000. Wis lah, wis lah. Yo, dalan. Iku. Jogre. Kok ya aku lah. Ya wis. Sah.